Kayak metu bojo bro, balik kerja. Kayak persiapan kayak bawane adem bar udan. Udane terus banget. Oke wes. Oke tak. Kayak persiapan bro. Ije urung jedul. Ini tempat laundry yang wilayahnya dekat sekitar sini, Jalan Maluku 2 nomor 12. Bisa langsung ke sini, dijamin murah, dijamin bersih dan murah. Buka jam 7 sampai jam 7 malam. Uh. Belum rampung? Oh, itu ya? Kok bisa ditinggalkan? Atau bisa ditinggalkan? Mati listrik? Oh, bariki wis. Masih kok bisa. Jadi nanti ngapa di ngono bareng? Hah? Gitu we. Kenapa ora? Oh. Lah biasanya jam berapa? Oh, alah. Jadi nek tuku iki yo, ngene iki ampere ndak awet yo. Yang ngene iki. Setrume akeh. Oh. Oh iya ya, murah sing ngelet. Murah sing ngelet. Engko sikat ngono kuwi lho. Sikat alus tapi.
Ngono anak bar diresiki. Heh? Lho, iki banyune kok sithik no. Kuwi. Wah, iya. Bayo. Rame iki. Iso-iso ya rame. Lha nganune sidane piye keranjange? Siro lupat mana tuh 8 iki ini 8 serang keranjange sing kono sing ijo kuwi 8 sama 11 13 njaba bener apa ora ya kae iki njaba enek 13 sing lantai loro telu sidana sing sewa lha piye tenane iki oh dipateni barang ben urip lha mbok ben urip ngapa heh urip terus ngono kuwi ta lah kuwi ya urung ta hmm regetane apa wae to Ben ono watune barang oh watune ra hmm asu tak kuwi sebelah ya urung piye kuwi ya mbung entet apa ora oh ngono oh kursine ya sik simbok ini ndelok posisi teko ngarep ya bro teko ngarep ki kok ngene iki ke samping nah itu depannya seperti ini lantai 3 nah, yang 2-3 untuk prewed mantene sik bro urung bar sih dilap-lap jebule jadi kalau setelah dipakai dibersihkan dulu biar tidak ada kuman ya biar untuk menjaga mesin biar awet jadi besok kalau ada yang mau
masuk, tinggal masukin lagi. Gitu. Ora ketok. Mungkin sih kalau ngesis. Ini kan ada barudan, Bro. Pemandangannya nang Joko ya adem. Pemandangannya adem juga kayu-kayune bro nang kene iki. Ndak. Kayu-kayune juga lho, wae. Tandurane. Awane ngantuk. Sedina ya ora turu lho aku ora mangkat kerja iki. Malah apa? Malah repot mendung. Paling jenuh ki sing marai nunggu. Wong wis apa wayahe jam. Gesane no tambahane ora kowe? Dal Zainul. Malar ngene ya ana tambahane ta? Piye lho. Kayak kaki ta. Mataku ki lho ngeleh. Wis aku wis makan yang kedua wisan. Sore wis makan. Rame bro nang kene iki sebelah kanan kiri kos-kosan. Yang depan sini sekolah. Jadi saya punya usaha kos ya lumayan. Full terus pokoknya. Jadi gak rugi punya usaha kos-kosan. Lumayan. Wis. Kayu nak wis. Ngantuk motoku kan moto ngantuk. Ngantuk niku moto. Awakku kena lampu, efek lampu dadine ketok putih bro. Biasanya wireng tetek wis pokoke. Wong desa ya wis. Suwene. Suwene. Iku munggah lantai 2 dan 3 lewat situ. Yang lantai 2 dan 3 untuk private. Untuk macam-macam bro, wis pokoknya. Ini sudah malam, ndak tak spill. Ini sudah pada pulang semua. Tinggal istri saya karena yang bawa kunci tiap harinya. Pokoknya yang diberi tanggung jawab. Ya Allah, ora jedul-jedul. Ngopo to yo.
Ayo. Duh. Lah mau wis rono jarang. Mlebu metu, metu mlebu, mlebu metu. Metu mlebu. Mlebu kok metu-metu. Yalah, cik nyapu. Langsung dipel lisan ke watake. Hmm? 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 Oh, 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 2 menit. 2 menit itu jadi setengah jam. Perasaanku netek kene. Tik-tik ngono. Perasaanku lho. Tak toleh gak ono. Bisa. Bar maghrib lho bro iki. Ketoke padang dhisik. Di depan situ ada pohon palem. Situ. Sudah dipotong. Itu ada asli itu ada pocong. Ada pocong. Tuh. Ke lantai 3 sana aku ndak berani. Bener. Ndasku sampai cengklungan. Dulu nene wis kok kono no. Oke, bola. Kita pulang bola. Udah mau ditutup bola. Walah, Jepangga mlebu neh ya apa sing di. Oh, mateni lampu. Nah, itu sebelah sana itu kos-kosan semua, teman-teman. Ndur gak direm nah. Oh. Ngono misalnya ora ditutup ngono piye ya? Nganggo ngonoan ra ana remote ta? Kurang canggih wong jamare modern lho. Heh? Piye? Sire Pak Rene ki mau. Wis mandek kene kok. Mandek kene gak sida. Ora ya ora tutup mau bukaan kok.
Siapa? Menawa. Presiden apa ya? Tutup. Terus saya pulang. Aku tekan mana ya? Sampai di rumah nanti kita disambung. Sampai jumpa lagi. Harus tekan rumah bro. Setengah rumah. Terima kasih yang sudah mengikuti, sudah mendukung. Dan nyalek Terima kasih. Sampai jumpa lagi besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.